mulatnara sang Kunjara Karna semnira kamanungsan wis prapta tepining Yamani Kunjara Karna nringgih mara kaki waspadakna nggih Kunjara Karna kayana wit dumadi saka tembaga menika iya rene curiga godhonge senjata kembange cakra uwahe mimis kaya jenenge wit patra kandaga iya wit kae kanggo pengiyupaning sukma kang nandhang dosa nalika para sukma dosa mau ngeyup ana ngisor wit patra kandaga wiwit saka uwoh godhong kembang lan renceke padha gogrok nibani sukma dosa mau satemah hajur remuk rempu dadi rempon mekaten iya mesakaken ora kena mesake kabeh iki ngunduh wing pakarti Kunjara Karna nri pukulun menika teka wonten Garuda ageng sanget menika naminipun menapa pukulun kae jenenge Garuda Bripasta iya Garuda kae raine buta cucuke waja lare pedhang kae uga dadi piranti kanggo nyiksa sukma kang nalika uripe ing alam donya seneng nyikara kewan ngaten iya lajeng menika wonten Sona Rayaksa menika naminipun menapa pukulun kaya ana wasu rai buta kuwi jenenge Srenggala Miruda kae gawening ngemah-ngemah sukma kang nalika uripe seneng ngala kirik ngrencak asu lan seneng mitenah Galo kae sukmane padha pating jerit merga dicakar lan dicokot Srenggala Miruda mau kae mbiyen jangane mangani iwak asu ana donya ono ninggi pukulun menika wonten gunung wujudipun geni manghalat-halat sumurupa gunung geni kae arane Harga Pawaka kae pauku mantu merap sukma jaman uripe seneng manaske dhuwit utawa nganakake dhuwit utawa rentenir mula bareng mati sukmane diobong gunung geni ngono kae inggih pukulun mara wis padakna kae nggih ana meneh kae ana gilingan waja mubeng ya kae kang aran Bedama Miruda inggih sukma-sukma kang nalika uripe padha nglakoni malima bareng nyemplung neraka banjur digiling gilingan waja kaya ngono kae nggih dene ana sukma sing ilate melet terus dikethok dhewe njur tukul meneh mengkono kae bola-bali kae sukmane wong sing seneng tumbak cucukan seneng adu-adu inggih terus ana meneh nggih kae sukma sing lambene disuwek amba banjur ilati ditumbak kae sukmane wong sing seneng goroh yen ngomong ora tau nyata seneng nyatur tangga seneng elek-elek lan seneng mitenah kanca utawa wong liya ngaten pukulun iya lah kaya ana meneh nggih kaya ana sukma kalung ranté geni ya kae sukmaning wong kang nalika uripe karem judi seneng abotawan nggih mekaten iya dene sukma kang wetenge mbledhos murup geni saka jerone kae sukmane wong sing seneng korup
mangan duwite kawula, mangan bondo negara. Wah, ngantos mbleduk khususipun. Iya. Yes kae gambar wong sing sok seneng mangan dit pajek barang kae. Ana meneh kae nggih wujud celeng tembogo. Kae aran Tambara Muka ya Candra Dimuka. Candra Dimuka iya. Kae piranti kanggo nggodhog sukma kang sithik dosane ing mangajab paraben resik saka dedosan. Adangmu padha ora dina becik. Besok amendemo baris kang prayitna. Bukulun piye? Menika wonten kawah latumut manghalat-halat tur ketingal kimplah-kimplah. Kae papan pasiksaning Purnawijaya arane Plendut Brekidaba nggih. Oh, mekaten iya. Mbah adikku adikku. Dosamu apa dene kowe temokono-kono? Gelut lan lendut Brekidaba. Lho, Bukulun piye? Menika kok medayaksa menika sinten Bukulun? Lho. Sapa kae? Aku dudu buta sukma ning aku buta arep mbadhok ya wut mati dina iki. Bro! Kunjara Karna, aku njaluk tulung kuwi petukno, kuwi singkirna Kunjara Karna. Campuh perang Yasuka kalih pindha Gunung Tarung. Eling lamun Yasuka kalih sanes yaksa sawantah nanging buta kang budi luhur. Awit saking dayaning karma bawa temah ical sipating yaksa Kunjara Karna babar dadi pekik warnane. Brahala ingkang sajuga babar sajati Sang Purnawijaya. Sampun Raden, sampun monggo kula pisah Raden. Lang-langing driya mangu mangun kung kanduhan rimang Ki Buyut Budawaka kula sampun ruwat Ki Buyut. Inggih Raden, paduka pikantuk kawelasaning Gusti nyipta jagat. Ical wujuding yaksa lemah dados bagus pasan paduka Raden. Oh
mekaten inggih menika sinten? Menika Kang Raka piyambak Gus. Rumiyin wujud yaksa sakmenika bagus ruminipun kados bagusing tuwudanipun Kang Raka Kunjara aduh Kakang Kunjara Karna. Kakang Mas Paduka sampun ruwat Kakang Kunjara Karna. Iya Yai. Antuk pamujimu kasembadan sediaku ruwat dadi bagus kaya mengkene iki Yai. Mekaten Kakang Mas. Iya. Lah niki jenenge teteken tekun nyatane tekan. Pun pinten-pinten waras sangenipun ngudi dhateng huring budi Kang Raka niki Gus. Gusti ngudaneni nindakake dhateng piucaling agami tamah ruwat wujud yaksa babar bagus kados ngaten. Kakang Semar Hiyo kula nuwun salajeng pinipuh menika sinten? Paduka menika sinten? Kula inggih. Ayo kowe ngaku jenengmu sing tak tenane apa ora? Ayo, kowe ngaku Budhawaka ngono, ayo. Muni ngono. Tak entut kowe kowe. Mripatku mok tutupi garane batin kok aja diapusi, Ayo, ndang cucul. Kuwi wis meh subuh, ayo. Ayo, ndang cucul. Kowe dudu bro, kowe iki Buddha Wirucana lah dalah. Sang Hyang Ismaya kula nyuwun pangapunten. Hakindo dapet dados buyut Budhawaka menika wau. Lugunipun namung kedereng manah kula kepengin jampangi murid kula pun Kunjara Karna Sang Hyang Ismaya. Iya. Aku ya matur nuwun dene momonganku kok dunung-dunungke srana piwulang luhur ajaning Sang Buddha ya. Inggih dawa sami-sami pegulun kacunyatanipun tekun pangibadahipun momongan jenengipun kelampaning mangke Gusti Angudane wujud kados mekaten. Punamu sak dados lantaranipun kok pulun. Iya. Muga-muga laban becik mau tok terus ki aja nganti ngantek ana marga ya. Buddha Wirucana nuringi wiladalah. Iki Bathara Guru karo Narada ingkang teka. Iya Kakang Ismaya, ulun sarimbit lawan Kakang Narada. Iya Kang Ismaya, aku dapet dadi ajudan kok Kang. Iya. Sumurupa Kakang Ismaya, prataku iki wigati mangayu bagya marang Kunjara Karna kang sembada lulus saka ujian ulun. Ora neh yen to pantes lamun Kunjara Karna dadi juru panuntun medharake wewarah suci kaya para biksu lan biksuni Kakang. Iya Kakang. Kunjara Karna ulun mangayu bagya marang kita ya nggih.
Inggih pukulun sanget ing pemundi kula paring pangestu saking paduka pulun sarimbit dinemarang kita nggih Purnawijaya ulun sejatine amung nodi marang kastiyanira labuh praja lan medharake piwulang suci. Inggih pukulun titah paduka pun Purnawijaya namung mestuti dawuh paduka pukulun Bathara Guru. Kaki Budha Wirucana nuwun wonten dawuh ulun titip awat-awatana kunjara kalawan Purnawijaya inggih ngestakaken dawuh pukulun lakar menika sampun dados kewajiban kula pukulun. Iya banget ing pinrawuhun Budha Wirucana. Inggih kepareng matur dhumateng sedaya kemawon mekaten purnaning gati lelampahan kunjara karna hanginipun ndaramakaken sugengipun tansah mituhu dhumateng piwucal suci saking Sang Budha Wirucana. Lampah dalu menika dipun pundhut dening Rama Widada supados nglampahaken kunjara karna. Persajan pun Semar nembe menika nglampahaken kunjara karna. Menika lampahan kunjara karna ingkang ngemot ajaranipun Sang Buddha. Ingkang menika Semar ngayahi wajib nglenggana kathah klepatan saking kiranganipun. Mawantu-wantu kula sak prikanca nyuwun gunging samudra pangaksami. Monggo sami ndedonga ing ngersaning Gusti sabibaring ringgitan Rama Widada sak kulawarga tansah manggih hayu-hayu rahayu niskala.